Pak. Mantap coklat itu. Oke, coklat. Yes. Yes. Oke lah. Yes. Oh. Ora ditanyane iki. Gelem nunggu ki. Tumbuh coklate. Boleh itu yo. Nyapa? Ya yo. Balik wisan. Ya. Alah. Yo. Ayo. Ayo lho, Pak. Alah. Kok pacule karo anune kuwi kok ayune iki disunggi kuwi lho. Ya Allah, apa yo iso? Salah tunu nggi kayu sakmu nek ora disunggi. Kulo abot, Pak. Sungginan. Ora iso aku lek disunggi ki, ndasku mumet. Wah, Abote kok ngene kok nyunggi. kena disunggi lho. Nah, Wah, wis pacule gonen. ya Allah. Wong iki enek ngene lho, Tun. Iki jenenge lho pacul bak kene, cengklek ning ngene. Wong ngono kok. Kok kene iki, kuwi tanganmu ngono kuwi bae. Nah, ngene lho. Walah, wis cepet. Ayo. Wong garek gawa ora gelem lho. Jan, pelaku kok nyanyi. Oh, cepet lho. Pelaku ya ampun. Tok kon gawa. Kopios ini iki. Jan. Wah, Pertonton. cepet kok ngene lho. Wis nyapa ra kuat aku. Tun. Kok sak ngene kok mbok blek nih kaya ngene iki piye lho karep iki. Apa lho, Pak? Wong sak ngene kok. Ya sama yang wangi gawa wayahe. Kawan deh. Gue sak ngene kok eker lho iki. Banyu ora gelem. Wah, salah e. Wong nek arep ladang iki mbok banyu iki ya aja lali. Wah. Kok sak ngene kok. Jenenge lho wong lali. Wah, kan sak ngene kok. Lho kaya pacule kuwi. Wah, situ ais tak gawa. Kok ngrusak ngene wae kok eker. Jenenge pot ngeyel. Wah, itu Tun. Iya. Pak. Iya, tak sampean ki. Mblenger ah. Gara-gara gue cepet malah masak. Yo mblenger ah, ayo ndelokne. Aduh. Penting kan aku ning omah anu to. Durimu to. Malah blok apa-apa ki. Ah, sasa digolah kayune. Gue piye to? Sibuk kayak pacule, malah karo kayune kayak sibuk. Lah gah. Gara-gara kowe iki aku kecemplung. Gah aku arep balik Masak lah, Tun. Nah, boh. Oh, lha wong kok jiwok kok malah. Gah. Uang kok. Uang mlaku nak ngono kaya. Wah, wek. Nyemplung ngene iki kayu iki. Maculing barang neng di mau iki. Dos. Berah. Jatuh malah. Balik sik. Malah kayak gini gantune ya ditinggal. Oh. Ngajar kok. Wong ladang banyu ora nggawa, kayu sak mene. Aker karo karuan. Wong kok. Wong kok. Jane iki. Lah, Tun. Jangan kok angel kowe.